saben bengi nyawa kona umume nek umur 70 ya ngono Mas. Mengisor ngono. Gak munggah. Wis to, enak penak. yen mamajang Ae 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 kone yo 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 gedung ping pindho ping kalih Mbak ping pindho nggih biasane ping nggih lah pintere umur semene ku lagi aktif-aktif ya Mas aja nggih lagi imut-imute Mas puber ketiga ping pindho urung re Mas wis kliwat kok wis liwat 70 wis puber ketiga oh nggih nggih jare Pak D 18 tahun sih 18 tahun ae iya sing swidak nang ndi yo yuk yuk hey oh hey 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 oh hey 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 oh hey hey ai oh ha hey hey ah hey ah ha hey untuk kok diuntal iso. Awakmu aja ngedoh, malah gak tekan-tekan. aku kuatir kok Mas Ora usah kuwatir, Dik. kuatir nek meteng aku Nek ngeten iki empun gabuk, empun kok iso. Wis to. Hati-hati Ibu. Nggih bos kula. Wis awakmu ndang petukno ndang mbae ya wis marem ngono lho. kuat ayo sidikan ayo Kak aku menahan ini gorokannya tidak kuat sama kamu birini loh dia modelnya udah jarat loro di cara gelem Mbah, kesel apa urung? Bengoke kesel neh kono polah. Yo panggah. Madhep rene saiki genten. Madhep rene. Madhep rene saiki. Lah, ndek maju sithik kono. Lah, maju terus. Maju terus. Huh! Lah wis ning kono ae. Mbahmu nek garap iki lho. Lho ben ketone syutingan lho, Mas. Ben viral. Ngoten cayu, apik nalarmu. Nggih. Boten difoto kok digambar. Nek Mustika niku mboten gambar,
foto. Panas udan ayo yo janjimu kepriye jangan sok-sok wes ngadong-ngadong ora sida meteng mergo wis tuwa ora iso apa-apa wis Mbak modele krasa penak mau wis Mbak iki Dik tenan Dik bejone wong sing kagungan Wiswa Dawa Wiswa Berkah 7 dasa kok iso metenteng tangane iki sigrak Mbak ya panas udan panas aling-aling capek gunung Mbah, cek kurangan. Lho. Wis eling ya Mas, tak kira wis lali. Dik, wis di-refresh kabeh. Mbak jenengan sakit nyanyi. Sakit nyanyi niki. Lah sakite napa? Barongan niki wau. Oh, nggih nggih. Borong biasanya borong nek kono 150, Mbah. Lah muni ora. Beda karek ayahane apa? Pacutke Nadian wadon sarta iklan dulu. Mbak jenengan ngrogo-ngrogo aku curiga niku lho, Mbak. Dadi iki gak DP-DP-nan langsung cash. Langsung del ngono ya. Ya wis, oke. Sik Pak. Ngenteni reber.
jagung sithik lho Mbah. Ya, aja lali lho ya. Ya lali. Ya, tenan. Bar iki niki yo njaluk neh. Lho iki kok iki yo njaluk neh. Iya, lah ning kopi ping pira? Ya padha. Padha. Lah dalah. Ning gak apa, engko ya beda. Beda apane, Mas? Ya beda sing nyanding. Oh iya. Ya. Nggih, nggih. Mengke jenengan milih. Mengke dalu benten. Nek milih tetep jenengan, Cik. Ora, Mas. Ya, kandhani to. Malah mosok ya Allah. Oh, tresno dadi siji kok. Ya Allah. Ah. Bae gandrunge ning sliramu lho, Dik. Ah, masa. Iya. Untung wis tuwa Mas, yo nem tapek bojo, Mas. Lah, buru apane? Oh. Yuk, bacotke. Sekar bisa sampun katuran. Nggih sampun, Mbah. Dah iki lho, dah.